Apa renang yo? Suwe gak renang omongan iki. Arek iku wingi sakale sikile loro, sikile marin losor. Tak gawe masak-masakan. Harus dicak fa Kaira, engko digoleki areke. Masa ana? Kak ketabrus akon. Ya wis golekno. Iya aku melok, duitmu ndi? Lek kate ngejak renang. Sekeliket penak le. Tapi man tak akoni josle traktirane. Nyok parek loro iku fa. Yahoo! Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Rafa Plus Belajar. Dan kalian jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan terima kasih. Ayo kita lihat video kita nanti. Minggu ngene iki penake renang apa mancing yo? Kate mancing kuatir banjir. Apa renang yo? Suwe gak renang omongan iki. Tak golek arek-arek ae wis, bek menawa gelem tak jak renang. A few moments later. Dam, awakmu ketok rapi ya. Arek iku wingi sakale sikile loro, sikile marin losor. Pirang-pirang dina iki aku gak ketok Raffi. Lah yo, aku yo gak demen blas. Pancen arek iku sering ana acara bolai. Lah kok Kaira iku kok rene dhewe. Coba sama lakon dek kene. Nanti kan guys. Lakon kate nanti kai? Kok diwian? Kate golek minion. Aku kate golek godong. Kate tak gawe masak-masakan. Kok iso kon rene diwian iki lho. Mrene dhewean akeh. Kon ambek sapa kae? Iya, dhewean aku. Lah sampean kate nandi? Kate goleki Raffi aku ambek ndelok susuan melok akon. Harus dicak fa Kaira, engko digoleki areke. Lah iki, lama iki. Wingi aku ditinggal turu. Woi, kon ngate nang ndi kabeh kon nyamine kok wis dikene. Kon lapo kon wingi aku turu mbak tinggal ngamak on. Lah kare kene jagongan ngomong-ngomong dhewe. Gara-gara kok tinggal turu, saiki aku kate ndelok susuan melok akon. Den dia ana susuan. Ya Rafai nemu ae susuan. Ana susuan dek wit penjet kana lho. Masa ana? Kak ketabrus akon. Ana wingi aku nemu. Gak turu maneh ale ndek pos wingi. Waduh, gak wis fa. Aku saking wingi hawane saling ngantuk pol. Ya apa iki? Aku kate golek kembang. Selak dinteni Mbak Sabira aku. Sik, diungkas kae tak golekno.
Ya kuno lagi anak mimian, paringin aja kolek no. Ya wes kolek no. Aku tak andang mole. Nova di kolek Nova, ben kaya randang mole. Ayo. Ayo. Yus. Ya iki lo wes kolek no semua ke. Tok iki aku. Oke. Kurang iki. Sono akeh iki, Pak. Ayo. Ayo. Nanti kate borong apa bisa? Lho iki lho kae nang mulya. Ya wes suwen aku tak mole. Panas-panas aku ate renang, melok akon rek. Renang genjele. Renang di kolam ta, gelem gak kon melok aku. Iya aku melok, duitmu ndi? Lek kate ngejar renang. Wes pokok beres wes, melok ta gak? Yo, ayo gastok wes. Ayo wes rame. Ada mandiin Diva kok langsung hilang aja. Wah, damiku kita bareng kok iso ilang. Va, kon lek gak iso renang, di cetek-cetek ono ayo. Aman wes, pokok pada jogoe. Wis, pokoknya aku iki sumut, selandang adus. $2,000 later. Parah, Va, di mana Arfan wis renang nek kene dikek. Lah ya iku udah bayar panas dek kene. Ini adanya. Anjay kan dah tadi enggak lain. Aku main soalnya emang kesusu Pak. Aduh, si gererek kalau begini aduh. A few moments later. Woi, Va, mentas ayo, Va. Aku katuin. Ayo nih, mentas. Aku katuin iki. Ayo. A few moments later. Wis, jangan gak tepak blas. Mosok tidak renang sepisan ae, njaluk iki, njaluk iku. Lah rumangsane aku iki gudange duwe ah. Sing njaluk cilok, sing njaluk bakso. Wadah, arek-arek iki pancen puarah. Gak apa-apa wis, sepenting arek-arek seneng. Paling arek-arek iku depos paling tamarane dikek wis. Alhamdulillah, sikil rada penak rek. Gara-gara pelayon malih dadi ngene. Mari ki ora nuruti tole meneh pecicilan. Wis, aku ate nglukno boyokku dhisik. Aduh. Woi, kon lapo nek ngene dewan? Lapo-lapo le. Nandi konfi, kok pirang-pirang dino kok gak ketok? Ngaso ndek omah le. Kayamu katik ngaso barang, Vi. Sikil iket penak le. Delon Vi, arek lore lo modele. Bulu. Karapa? Reneo kon. Rek. Neo. Enggak kesel arek ya mene sik keluyuran ae.
lumayan. Apa lega kon renang emang. Kon mang mari renang langsung nang Diva karo Adam. Takono Adam. Aku mang langsung mulai polahe petengku selak mulus. Yo gak ngono carane, kowe decak renang tambah mulai dhewe. Tapi mang tak akoni jos le traktirane. Yo kon seneng aku senep. Lorek, kan mari tekan renang ah, gak ngomong-ngomong. Kate ngomong yo apa kon naik gak metu. Wadah iyo. Yo wis, aku tak mulai ke selak bengi. Kon melok wi. Melok. Nyok parek loro iku, Fa. Lah ya iku diparani ditinggal ngalih. Gak kena arek iku, Fa. Ayo mulai pisan wis. Ayo. Oh my god. Fa, arek loro pamitan mulai, tapi nyatanya gak mulai. Lah ya iku anjene arek kemprus kok. Ya, Fa, kowe tok ketapur arek loro iku. Yus, ayo wis mulai orang ngurusi arek-arek. The next day. Minggu-minggu ngene iki ngenake nyantai di rumah manuk. Gak nuruti arek-arek dolen. Paling mati ngene ya arek-arek ya nyusul rene. Lah, temenan kan Kak Lito? Kon nyamene wis makani manuk, Fa. Kon lo mang bengi pamitan mulai gak mulai. Atau lelo, Fa, ngejak mulai apa niku Vivi lokno aku. Patalan kon wingi sing ngejak ning mburi. Ayo, lapo enake? Cek isu kok meluyur ae. Eva, nang omahe Raka, suwe gak nang kono. Kon lapo Vi ngejak ning omahe Raka. Ngene iki minggu iki ya Raka ning omah Pakis kono. Sik, tak ringkes iki kok di tangan kucing. Rafa sesi bule. Ayo nang pos ayo. Ayo ayo aku Vi. Ayo. Kan? Aku. Loh, Wes aku tak mau. aku panas Pak. Ya wes mela aku. Ndi duitmu lek gawe kate renang. Masa dejak sepisan, jaluk iki, jaluk iku. Wes aku tak ngelono. Aduh, kayakmu kate ngaso bareng. Aku mah langsung mulai le, salib polain. Ya wes aku tak mulai selagi. Kan udah bisa tapi. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke, terima kasih. Dadah. Thanks for watching. Bye bye.